2B ini. Apa lagi? Cuma 5.000. Isinya 12. Satu musim. Turun bojone balik wong liya. Tibae tok kancane ya oke. Tak kira geraku dhewe. Saji gur. Kancane kan tibae. Tawana. Ayo kita lagi. Jenenge wong normali ngono. Mulane anu Mas, no Jogja itu ya. No Sarkem. Mau ya Sarkem ngono. Ayo boleh Gusmi tau. Minggu pagi namanya. Pengajian. 70, swidak, 40, 50, 45, 40, bayar, 35, tukunan, 30, nyo, selawe, bayaran, ya sedih.